Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sedaya mawon nggih. Sumangga caping gunung kagem Kyai Purwodyadi Dejaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak openi nek saiki ana ngendi nang gunung tak cadongi sego jagung yen mendung tak silih caping gunung carane wis menang keturutan sing kadang biyen ninggal janji nek saiki apa lali syukur bisa nyawang gunung desa dadi reja dene ora ilang gone padha lara lopo matur sembah